Saderengipun kita mau kalimah thayyibah ditahlil, kula badhe matur sekedhar ngemutaken dhateng pribadi Allah piyambak lumampahipun dumateng hadirin sedaya. Teng napa to kita kok ziarah dhateng makam wong wis mati mawon kok diinguk nggih. Ziarah niku artanipun inguk-inguk. Kenapa kok diinguk? Amargi ngeten. Memang siyan niku zamanipun Rasulullah pernah ziarah kubur itu dipun larang. Tapi berjalanipun waktu niku dipun keparengaken malih. Amargi wonten peristiwa nalika Kanjeng Nabi niku tindak-tindakan utawi jalan-jalan niku nglewati salah satu makam. Wonten mriku wonten suwanten ingkang sangat mengerikan utawa tiyang sambat dipun siksa wonten ing kubur. Lajeng kalian Kanjeng Nabi dipun inguk. Kali Kanjeng Nabi dipun dongani, dipun suwunaken ngapura tiyang ingkang wonten kubur wau. Lah, berhubung teng Arab menika mboten wonten kembang kanthil lan kembang mawar, Kanjeng Nabi menika ndamel pelepah daun kurma dipun salap wonten inggilipun makom Kanjeng Nabi ndonga. Lah selama pelepah kurma niku tasik teles dereng garing niku, selama niku tiyang wonten ing alam kubur niku dipun ngapura mboten siksa. Lelek teng mriki teng Jawi tenggen kula tenggen kita menika damel kembang niku angsal nyekar, wong jenengipun nggih nyekar. Biasanya kan mesti beto kembang. Selama kembang niki tasik teles niku ahli kubur ingkang wonten lebet niku mboten dipun siksa. Niku lek ndeleh kembange niku kalih ndonga. Pramila teng napa to kula kok ngentenaken ziarah kubur teng makom niku andhadaken niku belajar. Supados kula panjenengan sedaya menawi nyekar niku mboten kok ndelehne kembang tok srek ngoten. Niku ngesakne nelongso. Ahli kubur sing diparani iku nelongso. Kok mek dideleh kembang tok. Cara anune berkate kok ora enek. Dongane kok ora enek. Sakjane lek ndonga teng griya utawa teng masjid niku nggih angsal. Nyapa ndonga kok nang kuburan? Haram, musyrik, mboten. Asalkan niat kula panjenengan sedaya niku dipun tata. Kula panjenengan sedaya teng ziarah teng makam menika setunggal nyuwunipun dhateng Gusti Allah, mboten wonten lintune malih. Kok ziarah kubur niku ngarani haram niku kurang lek ngaji dhateng ngene kiai. Kenapa to kok diangsali ziarah dhateng makam niku supados kula panjenengan sedaya saged muhasabah, introspeksi diri. Bilih kula panjenengan benjang menika menawi pecah nggih dipendhem kados ahli kubur ingkang kita ziarahi menika. Niku dados kula panjenengan sedaya saged mengendalikan diri gesang wonten ing alam donya, boten kebablasan, boten duweni utawi mengurangi rasa sombong kula panjenengan sedaya. Dados namung ngelikne lek kula panjenengan benjing niku menawi pecah nggih dipendhem. Ngaten iki dados iman kula panjenengan saya kuat dhateng Allah.